Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibtigha al-mardatika ya Allah wa li syafaati rasulika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, nas'aluka ijabah wal ijazah wal karamah wal barakah was salamata fid dini wad dunya wal akhirah wa an taqdiya hawaijana ya Allah, hawaijat dini wad dunya wal akhirati bi sur'ati wa suhulatin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa syuhada wa sahabah wa tabi'in wal awliya'il 'arifin wal ulama'il 'amilin wal malaikatil muqarrabin, khususan ila hadratir ruhi sultan awliya sayyidina Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu wa nawwara dariqahu ila sultanil awliya Sayyidina Syekh Abil Hasan Asyadili wa usulihi wa furu'ihi wa masyayikhi wa talamidhi wa ashabihi wal awliya wa salihin wal ulama'il 'amilin wa sa'iri ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Semua ilah hadrati arwah jami'il awliya wal ulama fil arabi wal ajami khususan wali sama wa usulihim wa furu'ihim wa jami'il awliya wal ulama fi jazirati Sumatera. Semua ilah hadrati Syekh Jalaluddin Abdurrahman bin Abi Bakrin As-Sayyid wa Syekh Jalaluddin Muhammad bin Muhammad Al-Wahalli wa Syekh Nasr bin Muhammad bin Ibrahim As-Samarqandi. Semua ilah hadrati Syekhina Khalil Bangkalan wa usuli wa furu'i ilah hadrati Syekh Hasim As'ari wa usuli wa furu'i wa ilah hadrati Syekhina Syekh Maksur wa Syekh Nuriyah wa Syekhina Syekh Ahmad Syakir wa Syekh Faizah wa Syekh Aziza wa Syekh Ali Maksud wa usulihim wa furu'ihim. Semua ilah hadrati arwah Syekhina Tahnan wa Syekhina Abdullah wa Syekhina Imran Hamzah wa Syekhina Timyati wa Syekhina Mahfud Syahwani wa Syekhina Talhar wa Syekhina Mulil Bisri wa Syekhina Khairan Ilyas wa Syekhina Muhaiminan Gunarta wa Syekhina Ibrahim wa Syekhina Yan Rayani wa Syekhina Khairuddin wa Syekhina Abdul Jabbar wa Syekhina Hasan Abdillah wa Syekhina Abdul Hanan wa Syekhina Khudari wa Syekhina Lamri wa usulihim wa furu'ihim ila hadrati abaina wa ummahatina wa abai abaina wa ummahati ummahatina wa jami'i ahli qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha wa miyaminha ila shimaliha, khususan ahli kubur jamaah majelis taklim Hidayatul Fudala, ahli kubur santri pondok pesantren Hidayatul Fudala, ahli kubur yang dimakamkan di pemakaman pondok pesantren Hidayatul Fudala. Ghafarallahu lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Allahumma subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma jaa fis syukri. Ai hadza tegese utawi iki iku babun bab suwiji fi bayani ma ing dalem jelasaken perkara jaa kang wis tumeka apa ma fis syukri ing dalem syukur. Kata syukur yang sering terucap
oleh setiap manusia. Kulolan panjenengan kadang gampang syukurlah alhamdulillah, ya syukurlah nek wis teko, syukurlah pun sehat, syukurlah bahasa menjadi bahasa sehari-hari. Kata syukur yang aslinya bahasa Arab ini menjadi diindonesiakan. Banyak bahasa-bahasa Arab aslinya yang oleh para wali yang menyebarkan agama di Indonesia niku dimasukkan menjadi bahasa Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Syukur ungkapan kebanyakan orang atas kenikmatan atau perkara yang menyenangkan atau berita yang menyenangkan terhadap hati orang yang mengucapkan syukur itu sendiri. Biasanya seperti itu. Tapi syukur ini terbagi beberapa hal. Syukur bil lisan, syukur bil arkan, syukur bil jinan. Syukur lisan ngucapke matur nuwun, terima kasih, alhamdulillah. Ya wis apik niku. Sudah baik. Bil arkan, anggota badannya dibawa, diarahkan dari menerima kenikmatan, setelah menerima kenikmatan, menerima perkara sing nyenengke yang menyenangkan tadi, untuk membuktikan bahwa atine seneng sehingga diekspresikan oleh anggota badane. Ono sing syukur anggota badan ini moro-moro sujud, ada yang syukur ekspresi wajahnya seneng tertawa, ono sing syukur dengan pokoknya gembira dengan berbagai macam ekspresi. Karena kemarin panjenengan melihat badmintonnya Indonesia pada waktu mendapat piala emas, wah begitu menang raketnya langsung dibanting. Niku ekspresi rasa syukur sebenarnya, cuman dengan gerakan yang refleks. Terus ada lagi kegembiraan hatinya yang luar biasa diluapkan dengan berbagai macam bentuk. Itu mayoritas orang. Lah, hakikatnya syukur terhadap nikmati Gusti Allah bagi kulolan panjenengan sebagai umat Kanjeng Nabi niku ya nopo? Intinya sorfun ni'am li ta'atillah, mengarahkan, membawa kenikmatan yang kulolan panjenengan terima, kenikmatan sehat uskujur awak dari ujung rambut sampai ujung kaki, kenikmatan sehat lahir batin, kenikmatan rezeki dunya, kenikmatan apa saja sing nyenengno atine kulolan panjenengan semua dibawa, ditasarrufkan untuk menuju taat ibadah kepada Allah. Itu hakikatnya syukur. Diberi nikmat mata yang bisa melihat, diarahkan matanya untuk melihat layare ayat-ayat Allah. Ora kok mau delok layar HP tok, layar TV. Niku mboten termasuk syukur, karena syukur niku untuk diarahkan menuju ketaatan ibadah kepada Allah. Delok layari Quran, layari kitab, layar ayat-ayat Allah yang lain. Diberi nikmat mulut, mulutnya ora napa niku jenenge bisu, bisa berbicara. Ya mulutnya dibasahi untuk menjaga dengan zikir. Lisanan zakiron, lisan sing seneng zikir. Telinga untuk mendengarkan mauidhah, mendengarkan ayat, mendengarkan pitutur dan lain sebagainya. Kaki dibawa untuk berjalan menuju masjid, musola, ngaji, ibadah, silaturahim dan lain sebagainya. Niku syukur. Intinya mentasarrufkan, mengarahkan semua bentuk nikmat yang kulolan panjenengan terami dari Allah untuk taat ibadah kepada Allah. Karena Allah mendawuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
nek panjenengan semua mau menghitung nikmat Allah, pasti kalian semua tidak akan mampu menghitungnya, saking banyaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngendika sapa al-faqih Abul Lais As-Samarqandi radhiyallahu anhu, Syekh Nasr bin Muhammad bin Ibrahim As-Samarqandi yang terkenal dengan Imam Abul Lais dawuh, haddatsana ngendikani na ingsun sapa al-faqih Abu Ja'far rahimahullah, haddatsana ngendikani na ingsun sapa Abdul Qasim Ahmad ibnu Hammim, haddatsana ngendikani na ingsun sapa Muhammad bin Salamah, Syekh Muhammad bin Salamah, haddatsana ngendikani na ingsun sapa Muhammad bin Abi Syaibah, Syekh Muhammad bin Abi Syaibah, haddatsana ngendikani na ingsun sapa Abu Usamah an Zakaria bin Ubay Abi Zaidah, saking Imam Abu Zakaria bin Abi Zaidah an Sa'id bin Abi Burdah, saking Imam Sa'id bin Abi Burdah an Anas bin Malik, saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anin Nabi, saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annahu stune kanjeng Nabi iku qala dawuh sapa kanjeng Nabi, Rasulullah bersabda, innallaha ta'ala setuhune Allah ta'ala, sak temene Allah ta'ala iku layardo yektine ridho sapa Allah. Allah iku seneng nrimo ridho anil abdi saking kawula ayang kula ing yen to dahar sapa abet al aklata ing daharan. Allah ridho, senang. Dalam arti Allah ridho, Allah memberikan rahmat, memberikan berkah terhadap seorang hamba yang makan makanan wa yashraba lan yen to minum sapa abet asyarbata ing unjukan, setelah dahar minum fayahmaduhu mongko muji sapa abet ing Allah alaiha ing ngatasé al aklah awis syarba wasyarba, setelah dahar munjuk alhamdulillahi rabbil alamin, ya Allah walaupun adanya nasi sambel, minum air anget, syukur. Apalagi di tengah masa pandemi banyak orang yang mungkin di luar Pulau di luar sana susah untuk mendapatkan makan, susah untuk mendapatkan minum. Kulolan panjenengan masih diberikan kemudahan oleh Allah. Qala ngendika sapa al-faqih haddatsana al-faqih Abu Ja'far rahimahullah, haddatsana Muhammad bin Uqail, haddatsana ngendikane sapa Ayyash ad-Dawri, haddatsana Amr bin Hafsin, haddatsana Ubay an Abdurrahman bin Ishaq an Syahr bin Hausab an Asma binti Yazid, saking Siti Asma binti Yazid radhiyallahu anha, qalat ngendika sapa Sayyidah Asma binti Yazid, sami'tu mendengar sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale dawuh sapa Rasulullah dawuh, idza jama'a nalika ngumpulaken sapa Allahu Gusti Allah al awwalina ing wong-wong awal kabeh, di saat nanti Allah mengumpulkan seluruh orang-orang awal dari zaman Nabi Adam ngantos nanti zaman akhir, wal akhirina lan wong-wong akhir kabeh niki benjing seluruh manusia akan dikumpulkan di suatu tempat yang namanya mahsyar. Setelah ba'as, malaikat Israfil meniup terumpet untuk yang kedua kalinya, tidak ada yang terlewat satupun manusia yang sudah
seluruh manusia akan dikumpulkan kembali oleh Allah di satu tempat. Bayangkan berapa triliun menungso gitu. Mulai dari zaman Nabi Adam sampai menungso akhir zaman nanti, semuanya dikumpulkan di satu tempat. Di situ tidak ada lagi gunung, ora enek bangunan, ora enek uwit, onoke ora-ora tok. Pada saat itulah yaji mongko dateng sapa munadin wong kang manggil-manggil. Fayunadi mongko undang-undang sapa munadin bisautin dengan suara yasma'uhu kang midanget kang mendengar hu ing saut sapa al khalaiqu seluruh makhluk. Pada saat itu ada pengumuman, mboten usah gawe speaker kayak saat niki, tapi seluruh makhluk niki mungkin akan mendengar. Seluruh makhluk yang ada di mahsyar, panggilan ini nanti, pengumuman nanti, tidak ada yang tidak mendengar, semua mendengar. Dan pada saat itulah saya bakal tahu sopo ahlul jam'i, ahli kumpul al yauma ing dalem iki dina. Pengumuman hari ini ahli kumpul di mahsyar ini akan tahu man utawi sopo iku aula lebih berhak, lebih utama bil karomi kelawan kemuliaan. Siapa hari ini orang yang berhak untuk mendapatkan kemuliaan? Liyakum, segeralah berdiri, becik ngadeka sapa alladzina wong akeh tata japa kang benggang, kang memisahkan opo junubuhum lambungi alladzin anil madaji'i saking papan sari. Bangun orang-orang yang tengah malam meninggalkan tempat tidurnya menuju sajadahnya. Wadeg kabeh, termasuk jamaah fudola sing biasa tahajud, sing biasa, sing ora yo akeh. Fayakumuna mongko padha jumeneng sapa alladzin. Wah, begitu pengumuman liyakumul ladzin tadajafa junubum anil madaji. Orang-orang yang pada waktu malam hari meninggalkan kasure, meninggalkan bantale, menuju sajadahe, berdiri. Wadeg kabeh. Wahum utawi alladzina iku qalilun, sedidik ternyata dari jutaan wong nek bengi melek tahajud. Alah, mau pirang gelintir jamaah fudola kabeh ora. Wahum utawi alladzina iku qalilun, sedikit. Rata-rata dengorok kabeh. Ini yang pertama. Begitu diumumkan, orang-orang yang pada waktu malam hari meninggalkan bantalnya, meninggalkan tempat tidurnya, menuju sajadahnya, fayakumuna wahum qalilun, sedikit orang yang mau bangun malam untuk melaksanakan tahajud. Ini termasuk orang-orang yang nanti akan mendapatkan kemuliaan, mlebu swarga tanpa hisab. Tanpa hisab, wes. Orang yang istiqomah tahajud ini lho, tanpa hisab langsung mlebu swarga. Wis kasep dereng monggo nggih sing pun sepuh-sepuh nih nek kula tak rada keri mawon. Lalu sekarang pirang dino meleh lho. Kalau jenengan niki ra ampun hitungane ra kanton dinanan to. Dinanan. Masih ada kesempatan istiqomah. Iya wis ra ketang rong rakaat, mungkin sare malih mboten napa-napa. Qalilun. Ini yang pertama. Tanpa hisab orang yang istiqomah tahajudnya. Wa minal laili fatahajjadu bihi nafilatan lak. Dari di waktu malam tahajudlah sebagai tambahan ibadah sunnah untuk panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Sema yunadi nuli kari-kari manggil-manggil sapa munadi. Kemudian pengumuman yang kedua,
liyaqumil ladzina kanat la tulhihim tijaratu wala bai'un an dzikrillah. Liyaqum becik ngadeka sapa alladzina wong akeh kanat kang ana latul hihim iku orang nglengahaken, orang nglirwakaken, orang lalekaken ing alladzin apa tijaratun bisnis dagang wala bai'un lan ora jual beli an dzikrillahi saking zikir ing Allah. Lebih baik segera berdiri. Ayo pengumuman yang kedua, supaya orang-orang yang bisnisnya, dagangnya, usahanya, perkebunannya, pertaniannya, pasare, tokone tidak melalaikan, tidak melengahkan, tidak melupakan terhadap mereka dari berzikir kepada Allah. Wong-wong sing ahli dagang, wong-wong sing ahli perkebunan pertanian, orang-orang yang ahli nopo bisnis, fayaqumuna mongko padha jumeneng sapa alladzin. Tapi sayang, wahum utami alladzina iku qalilun, sedikit ternyata. Orang kalau sudah sibuk dengan pertanian, perkebunan, dagang, bisnis, usahane, ngajine lali, jamaahe lewat, zikirane cepet-cepetan. Karena selak sibuk ning gone toko, selak sibuk ning gone sawah, kebun dan lain sebagainya. Masya Allah. Orang-orang ya minimal kelolaan panjenengan ya, bisnis-bisnis, usaha-usaha, tapi jangan sampai lupa zikir datang Allah. Nah ini benjing yang kedua, orang-orang pengusaha, para pedagang, para pebisnis, para petani, pekebun, yang mereka walaupun kebunnya luas, dagangannya akeh, tokone akeh, mereka tetap istiqomah zikirnya kepada Allah, ibadahnya kepada Allah, ingatnya kepada Allah, tetap istiqomah jamaahnya dan seterusnya. Mereka akan masuk surga tanpa hisab. Berdiri semua. Yang kedua, Sumayunadi nuli kari-kari mengundang sapa munadin. Yang ketiga, liyaqumil ladzina kanu yahmaduna Allah taala fis sarra'i wad dharra. Liyaqum becik jumenenga sapa alladzina wong akeh yahmaduna kang padha muji syukur sapa alladzina Allah taala ing Allah taala, wong-wong sing isih istiqomah alhamdulillah fis sarra'i ing dalem tingkah seneng bunga, wadharra'i lan ing dalem tingkah melarat. Sugih alhamdulillah, melarat alhamdulillah, duwe duit alhamdulillah, gak duwe duit jadi masalah. Ki akeh-akeh kula jenengan ngoten. Renek ceritane sakniki wong ora duwe dhuwit ya wis disyukuri, anake sego uyah ya sego ya renek, tetep utang-utang ning gone tangga. Orang-orang yang selalu memuji Allah artinya dalam kondisi susah, kondisi seneng, kondisi sehat, kondisi sakit isik tetep istiqomah ngibadahi, istiqomah taati angel. Lah wong sakniki lho santri pilek mboten bawakipun bingung dijak mulih kok. Santri lagi pilek sithik ngoten mawon niku, wah mboke wis bingung ditelepon anake. "Ma, iki aku pilek." "Iya ya wis nduk tak jemput." Elah. Niku pun kaya ngoten niki, ruwame masyaallah wali santri.
Setiap Jumat diteliti terus, padahal ning pondok ya diingoni. Kok lara ya digolekne obat. Adus cepaki banyu. Ngoten niku wong tuane ning omah telepon wong bingung. Masyaallah. Niku isih bocah. Sing tuwa nggih padha mawon kaya ngoten. Padahal orang-orang yang senantiasa mentasarrufkan, mengarahkan nikmate ning gone ibadah kepada Allah dalam kondisi seneng, kondisi susah, orang tersebut besok termasuk orang yang ahli surga, mlebu swarga tanpa hisab. Tapi mboten gampang, angel-angel. Lagi kantonge niku tipis ngoten mawon, wis wingunge gulung komeng. Kula dhewe niku ngoten. Ya wajar bangun terus. Sampai kantongnya kosong ya, wah bangunannya macet to niku. Bismillahirrahmanirrahim. Maka orang yang senantiasa memuji syukur kehadiran Allah, baik dalam kondisi seneng, kondisi susah, kondisi sugih, kondisi melarat, besok jaminane swarga tanpa hisab. Istiqomah. Kondisi susah kaya nopo waktune ngaji tetep berangkat ngaji, waktune sholat tetep. Mulane Allah niku sholat sekalipun bagaimanapun kondisi, selama ruwe nyawane iku isih nempel ning gone jasad, ora nek kata boleh meninggalkan sholat, tidak ada. Gak iso ngadeg kalau pinarak dengan duduk, ndak bisa duduk dengan tidur, gak iso turu dengan isarah mata. Isarah mata ndak bisa mripate, wis gak iso kedep. Atine selama hati masih kalau kena dijak komunikasi, atine wajib nglakoni sholat. Nek wis atine gak iso, baru kudu disolatine. Niku sholat. Lagi bahas sholat tok men kaya ngoten niku. Lah, orang-orang yang pada waktu kondisi senang, kondisi susah, tetap bersyukur, fayaquluna, mongko podo jumeneng, podo berdiri sapa alladzina wa hum hale utawi alladzina iku qalilun, sedikit lagi. Kabeh sing seneng tahajud sithik, sing seneng napa niku sing bisnisnya, usahanya, perkebunannya, pertaniannya, usahanya yang tidak melupakan terhadap zikir kepada Allah, yo sithik. Kemudian orang-orang sing seneng syukur terhadap seluruh nikmat Allah, sithik meneh. Nah, setelah 3 kelompok niki kabeh dipanggil, dah dipersilakan, dah silakan sana, langsung lewat tanpa hisab. Semayu hasabu nuli kari-kari den hisab, den lanjrat, dihitung, ditimbang sapa sairun nasi, seluruh manusia. Akhirnya setelah 3 golongan niki kabeh diperintah, wah lewat, wah baris cepet-cepetan, muga-muga kula jenengan masuk salah satu dari 3 golongan tadi, amin Allahumma. Ya syaratnya nek bengi kudu bangun tidur, ya sibuk kaya napa tetep zikir, tetep ngaos, tetep jamaah dan seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian seluruh manusia diarahkan menuju timbangan amal. Nek timbangan amale apik luweh abot, slamet. Tapi nek timbangan amal elek sing luwih abot, cilaka. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngendika sapa al-faqih Abul Lais, hadatsana ngendikanina ingsun sapa Muhammad bin Dawud, Syekh Muhammad bin Dawud. Hadatsana ngendikanina ingsun sapa Muhammad bin Ja'far, Syekh Muhammad bin Ja'far al-Karabisi. Hadatsana ngendikanina ingsun sapa Ibrahim bin Yusuf, Syekh Ibrahim bin Yusuf. Hadatsana ngendikanina ingsun sapa Muhammad bin Ubaid, Syekh Muhammad bin Ubaid. An Yusuf bin Maimun, saking Imam Yusuf bin Maimun. Anil Hasani, saking Sayyidina Hasan rahimahullah taala qala
Qala ngendika sapa Musa, Nabiullah Musa alaihi salatu wassalam. Qala matur sapa Musa, Nabiullah Musa alaihi salatu wassalam. Nabiullah Musa yang diberi mukjizat oleh Allah, wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa, nabi yang diberi mukjizat, bisa berdialog langsung, bisa berbicara langsung kepada Allah. Nabiullah Musa matur li Rabbihi maring pangerane Nabi Musa, ya Rabbi duh Gusti, kaifa halikatus pundi istato'a mampu kuwas sapa Adamu Adam, Nabiullah Adam, ayu addiya yen to nekani sapa Nabi Adam syukrama ing nyukuri perkara sonata kang mus agawe panjenengan ilahi maring Nabi Adam. Gusti, bagaimana Mbah Adam niku bisa mampu melaksanakan syukur terhadap apa yang telah engkau berikan kepadanya, padahal khalaq tahu nyiptaaken panjenengan ing Nabi Adam biadika kelawan sifat kodrat panjenengan dengan kekuasaan panjenengan. Nabi Adam langsung engkau ciptakan tanpa perantara bapak biung, tanpa perantara ayah dan ibu, langsung panjenengan ciptakan dari tanah. Wa nafakhtalan niyuk panjenengan fihi ing delem Adam mirruhi kasangking roh kagungan panjenengan, dan Nabi Adam langsung engkau tiupkan, kau masuki roh ciptaanmu. Wa askan tahu lan manggonaken panjenengan ing Nabi Adam jannataka ing swarga panjenengan. Kemudian Nabi Adam setelah engkau ciptakan, engkau beri roh, engkau beri nyawa sehingga bisa menjadi hidup, engkau tempatkan di surga. Ning surga engkau beri istri yang cantik, Siti Hawa. Wa amartalan perintah panjenengan al malaikata ing para malaikat, dan engkau memerintahkan malaikat supaya menghormat sujud pasajadu, mongko pada sujud menghormat sapa malaikat lahu maring Nabiullah Adam. Bagaimana kenikmatan yang begitu besar engkau berikan terhadap Adam, Nabi Adam bisa mensyukuri nikmat panjenengan seperti itu. Qala dawuh sapa Allah menjawab pertanyaan Nabiullah Musa tadi. Ya Musa, wahai Musa, alima tahu sapa Adam, Nabi Adam tahu yen anna dzalika sedene mengkono-mengkono kabeh mulai dari nyiptakno Adam, aku beri roh, aku tempatkan di surga, aku beri istri, kemudian aku turunkan ke bumi di India, di Allah Al-Mahabat, kemudian istrinya Hawa aku turunkan di Jeddah, India. Jeddah itu ndak jarak yang dekat, tapi jarak yang jauh, terpisah, terbelah oleh lautan. Kemudian aku pertemukan Adam dan Hawa di padang Arafah, padahal di muka bumi saat itu baru ada 2 manusia. Bayangkan bumi sak mene ambane lagi ana wong loro, Adam lan Hawa. Niku nek mboten, Masya Allah, kula jenengan gak iso mikir isih iso ketemu Nabi Adam goleki Siti Hawa. Bismillahirrahmanirrahim. Sementara kula jenengan lagi ning gone tengah alas ngono wis. Ning tengah alas 2 hektar, 4 hektar lah, 4 hektar untuk nggo sithik ngoten. Goleki ngoten kadang mubeng ya sampai mumet gak ketemu-ketemu. Niki Nabiullah Adam sak bumi sak donya niki baru ada 2 orang, Adam dan Hawa. Tapi beliau mencari istrinya, istrinya mencari suaminya, oleh Allah ditemokno ning gone padang Arafah. Masya Allah. Maka Allah menjawab, Musa,
Adam yang aku beri nikmat sebegitu besar, dia tahu kalau semuanya itu minni saking ngersane ingsun, itu semua dariku. Kula lan panjenengan nek saged menerima bahwa semua ini adalah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ogo ati niku. Anane kula lan panjenengan ngresula, anane kula lan panjenengan niku berlarut-larut le susah sedih karena urung bener-bener nyadari nek innalillah. Lagi duwike ilang 50 ngoten mawon. Walah le momen niku sampai 2 dina ora ilang. Ya wis ben duwe ilang ya wis, barang rusak ya wis. Ya kabeh innalillahi. Kira-kira enak nek ngoten iso. Nabi Adam nyadari, tahu, sehingga fahamida mongko muji sapa Nabi Adam ni ing ingsun alaihi ing atase dalik. Fakana mongko ana apa dalika mengkono-mengkono ilmu alima ana iku syukron syukur. Kula lan panjenengan memahami dan mengerti bahwa seluruh yang ada pada diri kula lan panjenengan, awake kula jenengan, bojone kula jenengan, anake kula jenengan, seluruh keluarga kita, rumah, mobil, harta kekayaan, kebun, semuanya itu adalah lillah. Kagungane Gusti Allah, miliknya Allah. Kalau jenengan isane mau ngaku tok, oh iki nggon aku, iki kapling aku, padahal niku hakikate kagungane Gusti Allah. Kula lan panjenengan namung disili, oh jenenge nyilih dipinjemin pasti nanti akan kembali dibalekno. Maka harta kekayaan sing nyelametno kula lan panjenengan, harta kekayaan yang semasa kula lan panjenengan hidup di dunia ditasarrufke untuk ngibadah kanggo taat dhateng Allah. Harta kekayaan yang boten kula lan panjenengan tasarrufkan gunakan untuk ibadah, ujung-ujunge nek dilebokno ning gone weteng metu nek ora dadi napa dadi tai ya dadi uyo, nek ditinggal dadi rebutan ahli waris. Lah sing kula lan panjenengan ndampingi kula jenengan ya niku namung sing jenengan tasarrufno kanggo kepentingane ibadah, sing tinggi tuku kitab, tuku pulpen, tuku bensin, berangkat moro majelis ngaji, majelis zikir, sing tinggi sumbangne ning gone fakir miskin, sumbangne musala, sumbangno masjid, niku sing besok setia. Selain itu wis ora nek nggih, ndak ada nek ora metu dadi nek sing ditukokno daharan metu dadi entut, dadi uyuh, nek sing ditinggalno dadi rebutane ahli waris. Ya nek ahli waris sing ngerti agama apik, nek ora ngerti agama naudzubillah malah nyilakakno. Nah, maka Nabiullah Adam yang diberi donya saisine mek cuman miliknya Nabi Adam. Bumi niki mbiyen wah Nabi Adam karo Siti Hawa tok sing duwe. Syukur iku bentuk syukur lima maring barang sonatu kang agawe sapa ingsun ilaihi maring Nabi Adam niki. Itu bentuk syukurnya Adam terhadap apa yang telah aku berikan padanya, apa yang telah aku perbuat padanya. Kula lan panjenengan diberi apa saja niku semuanya dari Allah, dan pasti pada saatnya habis kula lan panjenengan minjem, kula lan panjenengan nyilih niki pasti akan diambil oleh Allah. Bojo diambil Allah, anak diambil Allah. Jangankan niku, nyawa niki mangkin raga niki dijikuk karo Gusti Allah. Wa ruwiyalan den riwayataken, monggo mumpung isih ana kesempatan kula lan panjenengan gunakan kesempatan waktu untuk memperbanyak nandur
kanggo akhirat karena memang ad-dunya mazra'atul akhirat. Dunya niki kanggo nandur manene kapan besok nalika wonten akhirat. Wa ruya lan diriwayataken an Sa'idin an Qatadah saking Imam Qatadah radhiyallahu anhu anna nabiyya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh arbaun utawi patang perkara iku man utawi sapane wong iku mu'tiyahunna den paringi sapa man ing arba fakon utiya mongko teman-teman den paringi sapa man khairayid dunya wal akhirati ing kebagusan loro donya lan akhirat. Ana patang perkara. Siapa orangnya yang diberi 4 perkara ini, maka dia termasuk orang yang diberi kebaikan dunia dan akhirat. Monggo nggraito awake dhewe-dhewe. Nomor 1 dari 4 perkara yang diberikan orang yang mendapatkan keberuntungan kebaikan dunia dan akhirat, lisanun siji wong sing diparingi lisan dzakirun kang dzikir, lisane seneng dzikir, lisane seneng maca Quran, lisane seneng ngendikan apik, lisane seneng bahas ilmu, niku dzikir kabeh. Lesan nomor 1 orang yang saniki lesan akeh-akeh saniki ora tinggi ngrasani wong nggih ngrumpi tinggi mosting tinggi ngomel tinggi macam-macam. Maka orang yang diberikan lesan seneng zikir ning Gusti Allah termasuk salah satu ciri orang yang diberi kebaikan oleh Allah dunia dan akhirat. Wa qalbun lan nomor lorone wong sing diparingi ati syakirun kang syukur, atine seneng syukur, atine legowo, atine niku jauh dari berbagai macam penyakit hasud, iri, dengki, srei, riya, ujub, kibir, jauh. Atine isine ridho, lega, nrimo. Kemudian pokoknya di sini sing apik-apik niku semuanya dari hati. Qalbun syakirun, atine legowo, atine legowo. Ati legowo niku bahasa Indonesia lapang dada, lapang dada, lembar manah niku ati sing syukur. Bismillahirrahmanirrahim. Wa badanun lan nomor 3 awak sabirun kang sabar. Ning donya jenenge nandur niku rekoso napa mboten? Kesel napa mboten? Ngaos ngeten iki kesel napa mboten teng geger. Teng bokong ya Pak, panas. Kira-kira awake kesel kanggo ibadah niki sabar apa ora? Badanun sabirun qalbun syakirun awake sabar. Karena sabar iki manggone ning gone selukujur badan niki. Iki nomor 3. Wong sing dikai awake niku sabar, untune lara ya wis dinikmati. Sirahe mumet, iki kan badan to. Sikile encok cekot-cekot. Apa maneh sekarang banyak penyakit yang jenenge delta, corona. Varian baru napa niku super macam-macam virus. Dilalah wong sak donya niki penyakite meh padha kabeh. Batuk, pilek, ora iso ngrasakno. Ora iso ngrasakno, ora iso ngambu perkara. Iki kecut apa seger. Banyak orang yang berpenyakit seperti niku. Jadi niku pancen pun pagebluk didukno karo Gusti Allah. Ya sing selamat sapa ngene iki, wong sing badanun sabirun iki. Ora kok ngresulo demo rono, demo rene. Kabeh nyalahno pemerintah salah, presiden salah, DPR salah. Wes kabeh salah. Sing bener mung ndekne dhewe. Niki jenenge ora sabar. Ya ampun, kula jenengan bagaimana sabar? Syukur
atine jak syukur. Bagaimana? Dibalekno ning gone Gusti Allah. Wis isone ikhtiar, tetep ikhtiar. Wajib ikhtiar batin, ngikuti protokol kesehatan. Jaga jarak ya nek memungkinkan. Nek ora memungkinkan padha-padha insyaallah selama kula lan panjenengan niku pun bersandar ning gone Gusti Allah. Ya pakai masker di tempat umum, pakai masker ning aja nglalekno Gusti Allah. Sing duwe virus niku Gusti Allah, sing duwe penyakit niku Gusti Allah, sing duwe obat ya Gusti Allah. Lah Gusti Allah dilalekno kok malah masjid didoi. Masjidnya didoi jak istighosah malah ndelik lah. Yo virusnya tambah kerasan. Virusnya tambah betah nih. Bismillahirrahmanirrahim. Orang yang diberi awak sing sabar, hati sing syukur, lesan seneng zikir. Niki berarti sudah ada 3 ciri orang yang mendapatkan keberuntungan, kebaikan hidup dunia dan akhirat. Nomor 4, wa zaujatun mukminatun sholihatun. Orang yang diberikan istri mukminatun beriman sholihatun kang soleh. Wanita sing solihah ini ya napa? Fassolihatu qanitatun hafidzatul lil ghaibi bima hafidallah. Wanita solihah, wanita sing senantiasa taat. Qanitatun ay mutiatun, taat sendika dawuh. Otomatis Allah, Rasul, suami itu istri. Masa niki ora wong wedok niku justru malah wong lanang sing kudu manut karo wong wedok. Ora kok wong wedok sing manut wong lanang. Sakniki rata-rata ra ngoten to wong lanang kapan pendeliki karo sing wedok ora wis apa bruwe ngose langsung protol kabeh. Jepapang bringose digetak dipendeliki karo sing wedok protol kabeh. Masyaallah. Dunya akhir zaman ya mboten. Nggih napa mboten? Ya kan jujur. Masyaallah. Golek wanita sholihah angel. Wanita sholihah as-salih al-qaim bi huquqillah wa huquqil ibad. Orang yang soleh itu orang yang hidup memenuhi hak Allah dengan baik, memenuhi hak makhluk dengan baik. Niku baru dikata ya uang nek duwe ciri 4 perkara niki mesti uripe bejo apik dunyane akhirate. Lesane seneng zikir, atine syukur, awake sabar, bojone sholihah. Wah, hebat. Bismillahirrahmanirrahim. Orang yang diberi lesannya zikir, atine syukur, awake sabar, bojone bangkangan. Bejo tapi mau akhirat tok, dunyane nelongso. Lah piye bendina digetak karo bojone? Bendina dipendeliki karo bojone. Niku nelongso dunya, bejo akhirat. Ya banyak. Nabiullah Nuh, Nabi Nuh niku ahli ibadah luar biasa, nabi utusane Allah, bojone bangkang, bojone kufur. Nabiullah Hud sama, Nabiullah Hud sama, iki kaya ngoten niku. Bahkan khalifah Rasulullah yang kedua Sayyidina Umar bin Khattab. Niku wonten sahabat Arab sowan ngadu tengene Sayyidina Umar tentang istrinya niku. Kapan sahabat yang lain tadi niku Arab mengadu ning Amirul Mukminin Sayyidina Umar. Istrinya itu tua wele luar biasa. Kapan ditinggal sidik wonten muring-muring sampai 3 dina gak leren. Niku istrinya sahabat arep ngadu ning gone Sayyidina Umar, istri saya yang seperti itu harusnya diapakan. Karepe ngoten. Nundilalah nyampe ning gone pintu daleme Sayyidina Umar piyambak sedang diomeli garwane. Sayyidina Umar sendiri sedang diomeli garwane. Akhirnya sahabat tadi mundur.
ingkana hadza halu amiril mu'minina ma'a zaujatihi fa kaifa hali. Nah kalau pemimpinnya orang mukmin saja Sayyidina Umar istrinya bawel seperti itu, apalagi saya. Ya udahlah, mundur, burung mau lapor akhirnya burung. Akhirnya Sayyidina Umar tahu, dipanggil sahabat-sahabat sini, ada apa? Tok Khalifah, saya ini mau sowan, mau ngadu, mau cari solusi. Istri saya itu bawelnya luar biasa. Istri saya itu kalau mendelik udah saya kirik-kirik pokoknya. Saya takut mau pulang itu. Begitu nyampe di sini mendengar penjenengan kok ya diketaki karo bojone. Akhirnya kula burung mau pulang. Akhirnya sahabat Umar memegang pundak, sabar. Wong wedok niku elek-elek rezekine. Mbok sabari wae. Jangan kamu lawan. Udah diemin saja. Kalau istrimu marah, kamu diam saja. Ono kira-kira sing ngoten iki. Nggih. Saya kula jenengan kadang diomeli karo bojo yo genten getak kok. Ya sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Maka orang yang diberi 4 perkara ini termasuk wong sing entuk kebaikan, keberuntungan uripe nang donya lan akhirat. Wa yuqalu lan den ngendika ana apa sing didhawuhna kana ana min du'a Daud iku setengah saking dungane Nabiullah Daud alaihi salatu wassalam. Aneh. Niki dari di antara dungane Nabi Daud. Nabi Daud iku ya nabi ya ratu sing dirajai mboten namung menungso, sampai angin niku nek diundang Nabi Daud, angin niku manut. Niku Nabi Daud. Jangankan angin, kapan Nabiullah Daud niku membaca zikir ngoten, kuwabe niku sirep kena sirepe Nabiullah Daud, suarane Nabi Daud, masya Allah. Nabi Daud niku ndonga, di antara doanya Nabiullah Daud, Allahumma Allah, inni saestune kula iku as'aluka nyuwun kula ing panjenengan arba'atan ing 4 perkawis, ing 4 perkara, wa a'udzu lan nyuwun perlindungan, nyuwun kebaureksa kula bika dhateng panjenengan min arba'atin saking 4 perkara yang lain. Ya Allah, aku memohon kepadamu 4 perkara dan aku memohon perlindungan kepadamu dari 4 perkara yang lain. Amal lawati anapun utawi pirang-pirang perkara as'aluka kang nyuwun sapa ingsun ing panjenengan Gusti, 4 perkara yang aku mohon. 1, palisanan mongko kula nyuwun ing lisan dzakiran kang seneng zikir. Gusti, aku memohon kepadamu lisan saya, mulut saya menjadi mulut lisan yang seneng berzikir. Niki dungane Nabi Daud. Wa qalban lan nomor kali kula nyuwun ati syakiron kang syukur. Ya Allah, aku mohon kepadamu hati saya menjadi hati yang bersyukur. Wa badanan lan badan sabiron kang sabar. Nomor 3 aku memohon kepadamu awak kula, badan kula ngurusi semua umat niki berikan kesabaran Gusti. Wa zaujatan lan nomor sekawane aku memohon istri tu'inuni kang nulungi sapa zauja ing kula fi dunya ya ing dalem donya kula wa akhirati lan akhirat kula, istri yang setia mendampingi, istri yang benar-benar taat untuk kepentingan dunia dan akhirat. Dakwah dunia dan akhirat selalu mendukung, betul kok, selalu menjaga. Niki dungane Nabi Daud. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal lawati lan anapun utawi pinten-pinten perkawis a'udzu kang nyuwun perlindungan kula, nyuwun kebaureksa kula bika dhateng panjenengan min huna saking
arba'ah. Adapun 4 perkara yang aku memohon perlindungan ipat Gusti. Patang perkara niki ampun ngantos panjenengan temokke kalih kula. Napa ipat niku? Basa ipat niku wis antipati emoh saestu niku ipat niku. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun 4 perkara sing kula moh ampun dipun paringaken dhateng kula mohon perlindungan dengan dhateng panjenengan. Fa'amudu mongko nyuwun perlindungan, nyuwun kebaureksa kula bika dhateng panjenengan miwaladin siji saking anak yakunu kang ana sapa walad alayya ing atase kula sayyidan iku bendoro. Gusti, jangan engkau beri aku anak yang dia menjadi tuanku. Niku ilailane wong Jawa kebun nusu. Kualik no mboten niku. Yo kualik. Wong pribasa kok kebun nusu kutil. Niku ramalan Jayabaya zaman akhir iku ana kebun nusu kutil. Wong tuwa manut anak. Nek wong tuwa gak nuruti karepe anak, anake ngancam. Wong tuwane wedi. Nggih ta mboten? Pak, aku lek rambut tukono HP, aku ora berangkat sekolah. Yo nek esuk tak golekno utangan. Salah. Nek cara kula, Pak, aku lek rambut tukono HP, aku ora sekolah. Ora sekolah ya wis. Genten getak ngoten budulna. Ampun jangan niki naudzubillah. Mulane teng Quran niku digandengke karo Gusti Allah. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsanan. Allah memutuskan qadha, hakama, amara niku maknane qadha niku. Allah menghukumi, memutuskan, mewajibkan, alzama niku qadha, mewajibkan dhateng kula lan panjenengan untuk tidak mengabdi, untuk tidak menyembah kecuali hanya kepada Allah, dan Allah mewajibkan kula lan panjenengan berbuat baik terhadap kedua orang tua, berbakti kepada kedua orang tua. Sehingga imma yablughanna indakal kibara ahaduma aw kilahuma fala taqul lahum uffin wala tanharhuma wa qul lahum qawlan karima. Bila mana orang tua atau salah satu atau kedua-duanya itu sudah sepuh, kewajiban nafkah kembali ning gone anak. Kok panjenengan nuwun sewu kagungan tiang sepuh abot ngurusi bojone sehingga nglirwakno wong tuane, niki termasuk anak sing durhaka. Nafkah nek pun tiang sepuh panjenengan wis babar blas gak ana sing ngurusi, gak ana sing napa nafkahi, maka panjenengan wajib memberikan nafkah sekalipun panjenengan dipendeliki karo bojone. Sekalipun suami dipendeliki bojone, dipun dibenci bojone krana ngurusi wong tua, wajib mendahulukan orang tua. Niki sebagai suami lho. Nek istri beda lagi. Nek istri wajib mendahulukan perintah suami. Tapi nek suami wajib terhadap orang tua. Nika kisah sahabat sing sakaratul maut dengap-dengap gak iso maca kalimah la ilaha illallah, akhirnya karo Kanjeng Nabi arep diobong sebabnya nopo? Mboke orang tuanya, ibunya tahu disakiti krana sahabat tadi ngeboti bojone. Akhirnya orang tuanya dilirwakan. Sampai Kanjeng Nabi ngendikan qul li'aqil walidayni yaf'alu ma yasha wa masiruhu ilan nar. Katakan kepada orang-orang yang suka membangkang, berontak, bantah, bentak, wani karo wong tua, berbuatlah, beramallah sebanyak-banyaknya. Wis poso, haji ping 1000, sholat sampai batuke bundas, tidak ada tempat yang layak kecuali neraka. Masya Allah. Sampai Kanjeng Nabi ngancam ngoten niku, kul li'aqi walidayhi yaf'alu ma yasha wa masiruhu ilan. Katakan kepada orang yang napa niku jenenge wani karo wong tuwa niku,
beramallah sebanyaknya, sakarepmu, saakeh-akehmu. Haji bolak-balik, umroh bolak-balik, sujuto sampai bundas, tempat kembali nih tetep neraka. Nanti kalau jenengan pun kelewat, orang tua sudah meninggal, bagaimana caranya berbakti? Ora enek solusi kecuali sregep ndongakno njaluk ngapura, membacakan zikir fidah terhadap orang tua. Minimal la ilaha illallah ping 70.000 diaturno ganjarane khusus kanggo tiyang sepuh. Terus di samping itu menyambung hubungan terhadap adik, kakak, keluargane orang tua kula lan panjenengan. Lah wis ning Jawa ana ya telepon, saiki iso karo napa niku jenenge karo napa video call, nek sing duwe video call. Sing ora duwe wis telepon krungu suarane jadilah. Niku nyambungi ngoten. Masyaallah. Karena napa? Wah, pentingipun napa berbakti. Allah sampai gandengno ayat Allah ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Mulane dungane Nabiullah Daud niku nyuwun ipat-ipat aja sampai diparingi anak sing durhaka. Anak sing dadekno wong tuwa dadi budak, waladun yakunu alayya sayyidan. Niki waladin yakunu alayya sayyidan, anak sing dadekno bendoro ning gone, anak yang menjadikan orang tua menjadi budaknya tadi. Nomor siji niki Nabiullah Daud mohon perlindungan ipat-ipat ojo sampai diparingi putra sing dadekno beliau sebagai budaknya. Ini ku kebun nusu gudel. Wa min imra'atin lan nomor kali nyuwun perlindungan dateng panjenengan saking wong wadon istri tusibuni kang ndadekno kuwanen sapa imra'ah ing ingsun qabla waqtil masyibi ing dalem sadurunge waktune tukul kuwan. Bojo sing dadekno rambut cepet kuwanen. Wong lanang niku gampang kuwanen niku ning omah mesti akeh masalah. Ning gampang kuwanen ning omah mesti akeh masalah. Wis niku. Nek pada bahasane dokter niku kan bahasane dokter itu karena hormon dan lain sebagainya. Niki hadisnya jelas sobat. Krono kakean masalah kados kula niki. Nek kula pun wajar umumane di 55, 56 kok. 56 ya wis kuwanen wane wis akeh niku pun wajar. Rambut wis putih niku pun wajar. Nek sing umure sik 40 ya wis wanen niku. Bahkan anak wis Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Nabiullah Daud iki ndonga kok ya aneh-aneh terus cari kula. Ya Allah, ndonga kok mini meratin tusibuni qabla waqtil masyib. Ya Allah, kula nyuwun perlindungan saking bojo sing dadekno uwanen sadurunge uwan wektune uwan tukul nih. Artinya bagaimana istri sing cerewet, istri sing bawel, istri sing bantahan, istri sing bangkangan. Niki Nabiullah Daud dungane ngoten. Wa mimmalin lan nomor 3 kula nyuwun perlindungan dhateng panjenengan saking bondo donya yakunu kang ana apa mal ana iku wabalan dadi bilai alayya ing atase kula nyuwun perlindungan dhateng panjenengan harta yang menjadi bencana. Ampun ngantos kula panjenengan paringi donya sing dadoske bencana kangge kula lan keluarga kula Gusti. Niki nomor 2. Wa min dunya sing dadekno bencana banyak sekali, Masya Allah. Niki harta korun niku, harta korun ini kan termasuk orang kaya raya yang dihabis no bumi karo Gusti Allah. Sehingga setiap ana bondo kependem ning rumah itu mesti harta karun. Padahal niku asalnya ceritanya si korun, orang kaya yang sombong, orang kaya yang bangkang datang perintah Gusti
Allah. Niki orang yang diberi harta tapi hartanya menjadi bencana bagi dirinya. Naudzubillah. Mugi dunya sing diamanataken Allah dhateng kula lan panjenengan harta yang benar-benar barokah untuk sangun ibadah. Amin Allahumma amin. Nomor 4, Nabiullah Daud memohon perlindungan wa min jarin lan saking tangga laurong'a lamun ningali sapa tangga minni saking kula hasanatan ing bagus kata maha mongko ngumpetaken sapa jar ing hasanah. Nyuwun perlindungan dhateng panjenengan aja sampai duwe tangga nek kula niki entuk kebagusan tanggane kula niku plerak-plerok mawon. Tanggane kula niku malah nyembunyikan ora gelem melu syukur. Walau ro'alan lamun ningali sapa tangga mini saking kula sayiatan ing elek, tapi nek tangga kula niku kalau ndelok awak kula niki elek lagi rekoso susah afsaha mongko nyiar-nyiaraken posting nyebar-nyebarke sapa tangga ing sayiah. Rata-rata ngoten niku. Nek tanggane enak, tanggane seneng, dia seneng. Nek kula jenengan seneng, tanggane seneng. Nek kula jenengan senep, tanggane seneng. Tangga jenengan ya kaya ngono. Mudah-mudahan jangan sampai. Muga-muga kula lan panjenengan dijauhkan, dilindungi kalian Allah dari tetangga-tetangga. Nek kula jenengan seneng dia senep, nek kula jenengan senep dia seneng. Aja sampai duwe tangga sing potongane kaya ngoten niku. Niki Nabi Daud dungane nyuwun patang perkara dan juga memohon perlindungan selamat dari 4 perkara. Mudah-mudahan kula lan panjenengan ya diparingi perkara 4 sing disuwun Nabiullah Daud, yaitu lisanan dzakiron, qalban syakiron, badanan sabiron, zaujatan tu'inuna fi dunyana wa ukhrana. Amin Allahumma amin. Diberikan Allah lisan sing seneng zikir, ati sing syukur, badan sing sabar, garwa kula lan panjenengan sami benar-benar istri yang sholihah. Amin Allahumma amin. Urung kasep didandani. Ngoten. Sing nomor selanjutnya kula lan panjenengan dilindungi oleh Allah seperti halnya dungane Nabi Sallallahu Daud memohon perlindungan kepada Allah. Anak-anak kula lan panjenengan benar-benar menjadi anak yang soleh solehah. Amin Allahumma amin. Istri kula lan panjenengan istri yang benar-benar dilindungi Allah dari istri sing dadekno kula lan panjenengan sumpek. Istri yang menjadikan kula lan panjenengan gampang tua. Dan nomor 3 diberikan Allah harta sing menjadikan kula lan panjenengan dilindungi Allah dari harta yang membawa bencana, dilindungi Allah dari tetangga yang jelek yang jahat. Amin Allahumma amin. Mudah-mudahan Allah memberikan ijabah kula lan panjenengan donga kula lan panjenengan sami sehingga kula lan panjenengan benar-benar diberikan kebahagiaan dunia sampai akhirat. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sebelum saya tutup, bijing malam Selasa bagi para bapak ingkang pengen derek istighosah mujahadah malam tahun baru Hijriah tanggal 1 Muharram kawula semanggaaken mulai maghrib ngantos sak cekapipun kados pingirane paling ngantos jam 09.00 nggih. Monggo istighosah intinipun nyuwun slamet dhateng Allah kangge kula panjenengan, keluarga kula panjenengan diberikan istiqomah anggenipun ibadah kepada Allah ala thariqah ahlussunnah wal jamaah ngantos benjang kula panjenengan sowan wonten ngarsa dalem Allah husnul khotimah. Intinya mohon niku selamat niku mawon.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وأولادنا وأهل بيتنا وأصحاب الحقوق الواجبة علينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. يا رب كل شيء بقدرتك على كل شيء اغفر لنا كل شيء ولا تسألنا عن كل شيء ولا تحاسبنا في كل شيء وأعطنا كل شيء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ستار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.